Kanjeng Nabi dawuh Gusti Allah untuk menjaga makanan ganti saim. Karena cerita sinten jenenge Abdullah bin Al-Mubarak sehingga melahirkan orang top jenenge Abdullah bin Al-Mubarak. Iku mergo jerine bapake. Ana cerita teng kitab-kitab niku jenenge Al-Mubarak. Al-Mubarak niku maula. Maula niku maknane pokoke nggih Islam. Islam sing ora anu ngoten lho. Sing boten Arab. Bahkan salah satu maknane bisa jadi memang maula, budak yang kemudian dipun merdekakan. Terus njogo kebun critane niku nggih. Njogo kebun. Pekerjaannya itu yang njogo kebun niku. Jenenge Al-Mubarak. Abdullah bin Al-Mubarak. Bapake beri jenenge Al-Mubarak niku. Terus tuane niku sing duwe kebun niku terus teko marang kebun. Kebun napa jenenge Aruman apa-apa ngoten lho nggih. Terus njaluk digolekno delima tanapa niku sing rasane niku manis. Angger dijiko rasane kecut. Angger dijiko rasane kecut. Diuring-uringi karo sing duwe kebun. Iku tak dadekno penjaga kebun pirang-pirang tahun kok. Ora ngerti endi sing manis, endi sing ora manis. Jawabane iki sederhana. Lah jenengan ngengken kula niku namung ken jaga dadi mboten nate ngengken ngincipi. Dadi aku ya ora tahu blas, ora tahu ngincipi. Terus ditakon karo kanca-kanca niku panjenengan tenan niku. Gak tahu ngincipi yo panjenengan wong is niku. Lah dene ora gelem ngincipi kenapa? Ya memang karena tidak diperintahkan, khawatir itu tidak barang sing ora sing ora bener, sing ora niki niku. Terus dene mulai ditakoni karo mergo sing tuane niku terus duwe napa jenenge anak putri terus takon karo iku. Ale wong sing penjaga kebun niku. Anakku wis waya arep kawin iki, nek cara kowe kawin untuk apa iki? Terus cerita dene niku. Nek cara wong Yahudi, cara wong Yahudi. Wong kawin iku mesti sing digoleki niku duwite 5 liar. Nek wong Nasrani niku nek arep kawin niku sing digoleki mesti ayune. Nasrani. Nek wong Arab sing ditakoni niku keturunane sapa? Arab iku. Tapi nek wong Islam lidiniha. Wis dene tetep bener. Iya ya cocok ya berarti kowe iku calon mantuku iki berarti. Terus diwek mantu terus di anak jenenge Abdullah bin Al-Mubarak. Pintere ora karu-karuan. Sehingga disebut Amirul Mukminin fil hadithi jenenge napa Abdullah bin Al-Mubarak. Wong sugih ora karu-karuan. Penggaweane dagang. Tapi terkenal zuhud, tapi penggaweane dagang. Dene nek gak salah niku tau haji apa tau umroh mek nggowo dagangan. Dilokno karo murid-muride apa piye ngoten lho. Jenengan niku jerene zuhud, jerene anu wong haji wae kok napa dagang. Terus diseneni karo dene. Kowe ora ngerti. Aku iku ngopeni wong akeh. Pinten-pinten ulama-ulama niku sing kerjaane mengulang sehingga tidak sempat untuk berpikir soal napa maisha iku nek ora tak stok gak sida mulang. Ono aku iki ngene-ngene iki jerene Abdullah bin Al-Mubarak. Dadi jenenge iku terkenal zuhud tapi sugih ora karu-karuan. Cara pekerjaan ono pekerjaan apa impor apa eksportir importir. Senengane napa-apa iku barang nang kono digorene-rene digawarana niku pekerjaane Abdullah bin Al-Mubarak. Niku sing bapake niku penjaga napa jenenge? Kebun angger ditakoni sing manis sing ndi ora iso bedakno. Ternyata selama bertahun-tahun bekerja niku ya pekerjaane ya mung njogo, gak pernah terus melu ngerasakno karena tidak pernah mendapatkan mandat untuk ikut merasakan.